Ad-Dukhan ayat 40. Bismillahirrahmanirrahim. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Yawma la yughni maulan am maulan syai'an wa lahum yunsarun. Illa man rahimallah innahu huwal azizur rahim. Temenan dina putusan yaiku dina kiamat iku wates waktune wong-wong kafir kabeh bae ya dina kiamat iku dinane siji kekasih ora bisa ambalani kekasih ora iso mbelani kekasih apa-apa lan ora bakal wong-wong kafir iku katulungan. Tetapi wong-wong kang Allah Ta'ala melasi dheweke yaiku wong-wong mukmin siji lan wenehe padha bisa tulung tinulung sarana izine Allah Ta'ala. Temenan Allah Ta'ala iku zat kang maha menang tur maha welas. Inna syajarataz zaqqum ta'amul asim kal muhli yaghni fil butun kaghalil hamim. Temenan kekayon zakum iku dadi pakanane wong kang gedhe dosane kaya Abu Jahal lan sepadane. Atur kaya lenga gorengan kang inteng tur umup ana ing weteng kaya umupe banyu kang banget panase. Kayon zakum iku cukule ana ing tanah Tuhamah. Rasane pahit getir saking kuasane Pangeran Allah. Kayu zakum iku bisa tukul urip ana ing neraka jahim. Neraka jahim. Tsumma subbu fawqa ra'sihi min adzabil hamim. Azuq innaka antal azizur rahim. Malaikat Zabaniyah kadhawuhan sira tangkepen wong kang gedhe dosane iku. Nuli sira saben-saben srenten siratan wong iku sereten wong iku menyang tengah-tengahe neraka. Nuli seret diseret disokno dhuwure ndhase wong kang gedhe dosane iku saking siksa mau. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan bermanfaat.